Ngeten kula terangno nggih, masalah ini serius sekali. Mulane kula suwun pokoke nak ngamal sing ikhlas. Mulane kadang-kadang tiyang dablek ku luwih apik, mergo khase dablek ku nak bar ngekeki iku lali. Riyen bapak yang ngandani tiyang ngeten. Sedekah iku anggepe kaya wong ngising. Wong ngising kok bar napa? Lali. Jadi orang dulu itu istilahnya sampai uraan ngoten. Jadi kadang ilmu itu hanya bisa dijelaskan dengan bahasa yang sedikit uraan. Mulane wong iku aja geman gedeng wong uraan, asal latar belakangnya wong alim lho, kecuali wong uraan dalan iku wis profesi nah. Ngeten kula terangno, kenapa orang alim itu sering beda dengan orang zuhud atau orang waroi. Ilmu itu kadang hanya bisa dijelaskan nganggo uraan. Tapi uraan sing ilmu lho, bukan karena uraan arogansi otoritarian terhadap orang lain mboten. Misalnya ngeten. Riyen bapak kula nak nerangno, sedekah anggap kok wong ngising bar napa? Lali. Ternyata Rasulullah nyontokno sedekah kaya ngoten. Wong kok bar sedekah diudat-udat dieling-eling kaya asu mutah diombe meneh. Dadi contohnya ya elek, asu kok wis elek. Mutah diombe meneh. Terus Kiai Jawa, Nabi kok sapi-apike wong, ora ana akhlak Nabi kaya apik. Tapi kadang nak nerangno ilmu yo kadang kasar. Wong kok ngundat-ngundat utawa narik balik sedekah iku kaya asu mutah diombe meneh. Terus nak ana wong kok arep-arep dikeki wong pemenang nak kiai, ulama. Iku contone ning kono iku nggih ulama kiai. Watlu alaihim naba alladzi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu syaiton fakana minal ghawi. Ana wong mat dhisik yo tak kei ilmu, yo ulama wong tak kei ilmu. Tapi ilmune iku ilang gara-gara seneng dhuwit. Napa dene seneng dhuwit? Mergo ulama iku kadang ngrasa uripe iku jek suwi mikir anak putu, iku kesuwen urip. Nak ulama tenan ya mikire sesuk mati. Dadi di dhuwit 100.000 cukup. Sesuk urip neh ya sesuk mati. Kan kalau nak ulama tenan perasaannya kan ibadahlah seakan-akan kamu mati besok. Nganti wong nabung kan perkarane perasaan jek suwi. Bae Ruhin ngerasa melarat, mergo nyongkone uripe suwi. Cara yakin mati sesuk saiki wis sugih. Mulane anggere ana wong kok ngerasa melarat, mesti keliru-kelirune wong, mesti nyangka uripe suwi. Cara kowe yakin mati sesuk, didik 100.000 sugih ta. Sugih wis kere nyangka uripe suwi. Dadi nganti ana wong. Dadi mulane kula niku pede. Mergo wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu. Mulane kula tiap ngaji yang ngrasa pengaji terakhir, tiap sholat dawuh Nabi kon koyok sholat. Karena tadi ben urip ora pati berbiaya tinggi. Tapi wong iku nak, tapi wong ya wong. Wong iku terus ngrasa uripe iku suwi, akhirnya nyiapno warisan, nyiapno macam. Ini ki cerita ulama, kira ulama ya tenang ya, biasa. Tapi kalau ulama punya watak seperti ini dikritik Pangeran, walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Tapi dia itu merasa abadi di bumi. Maknane urip dianggap suwi. Tono ya kasar. Nak ono kiai kok uripe nyangka suwi ku famasaluhu kamasalil kalbi. Kaya asu. In tahmil alaihi yalhas au tatrukhu. Mbok sentak yo melet, mbok bareng yo melet. Tapi kira usah muni kiai kaya asu. Neraka, neraka. Mergo logikane ngene, kula sering nerangno. Pangeran iku ngritik kiai iku sah, mergo pangeran iku atasane kiai. Lah kowe iku murid kiai, kualat. Dadi wong yo mikir, wong sing ngritik pangeran yo keben wong atasan. Lah kowe murid. Cuma aku ngomong ning sampean. Bahasa ilmiah itu bahasa yang gak ono kaitane mbek akhlak. Ilmiah itu kadang butuh tidak akhlak, butuh jelas ya vulgar, transparan. Mulane Quran biasa misalnya ngritik wong nggawa kitab kok ora iso nglakoni ya contohnya kamasalil himari yahmilu asfara. Mulane anggere ana wong alim mesti ana kasare, ora usah mbok protes. Aku biasa ngamuk kowe kan cangkemmu. Iku khas-khase wong alim. Terus kan niru cangkemmu. Ajan aku ngomongnya sunnah mergo wong alim. Lah mungkin dosa wis ngomongnya Mustafa ngono. Ini cerita. Sebab itu kayak jo kaget, misalnya nyuwun sewu kayak Yesus ya. Yesus itu kan jari anaknya Pangeran. Orang-orang Kristiani itu mau muni Yesus anaknya Pangeran, tapi ra wani nyeritakno kelone Pangeran itu kapan. Makanya Quran yang ngeritiknya gitu. Saiki nak aku duwe anak, jare Pangeran. أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة. صاحبة kanca turu, kanca wedok. Lah iya, wani nyeritakno duwe anak kok ora wani nyeritakno piye carane kalah. Pangeran begitu. Makanya di Jakarta terus rame dianggap penistaan agama karena sebetulnya itu ilmiah biasa. Kalau Allah punya anak, lalu bedanya siapa? Terus jadi vulgar. Sing nulung kelahiran nih, sopo? Bayarnya piro pas kelahiran? Kan terus jadi panjang. Tapi saya pastikan dalam teori-teori ilmiah, Quran, Kanjeng Nabi sing jarene dan kita yakin tentu ya أكرم الخلق. Iku wae gak iso menghindari bahasa vulgar. Tentu untuk Nabi gak kita bahasakan kasar atau arogan, tapi tetap gak bisa menghindari bahasa vulgar tadi. Karena ilmu itu butuh butuh apa? Vulgar. Mulane wong alim mau coba pada wong thoriqoh beda, tradisine beda. Wong alim to miso-miso. Karena tadi ada ilmu yang harus dijelaskan dengan kasar. Misalnya nyontok wong tomak, mbok contoh nopo jajal? Wong tomak itu wong kepinginan. Ya sebelum ra gelem contohnya كمثل الكلب koyo. Tapi kowe ora usah anut Quran dalam konteks seperti itu. Mergo Quran ngritik ulama, iku Allah atasane ulama, lah atasane ulama kok. Makanya ya, kalau Rasulullah itu kadang misalnya negur sahabat, terus kayak katut-katut negur sahabat, lha kowe apane? Mana kadang wong salah kaprah, misalnya Mbah Mun negur putrane, terus santri, ora pati seneng mbek putrane sing iki. Jare Mbah Mun ngene cangkemmu, iku Mbah Mun atasane ngritik putrane, salah kowe. Jadi wong kudu sadar napa? Kudu napa? Sadar. Tapi saya pastikan dalam tradisi ilmu itu memang kadang kasar kayak tadi Pangeran ngeritik. Bagaimana mungkin aku duwe anak? Saiki critakno, kancaku wedok iku sapa? أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة, mana صاحبة konco. Kok iso aku barani anak? Terus kancaku wedok iku sapa? Pacaranku piye, kumpule piye, terus piye kelahiranku piye. Terus kedua ono paradok. Paradok ini juga menghilangkan tradisi kasar, omongan kasar itu dadekno ilmu ku luwih gampang dicerna. Misalnya ini ya, rungono kan, misalnya rungono. Kan kowe cangkemmu wis elek, karek modifikasi dadi ilmiah maksudnya. Jadi ini para pencangkem elek, tak kei ben dadi wali, teruskan cangkem elek, tapi dimodif dadi nopo? Ilmu. Misalnya begini. Pangeran nak ngeritik teori nak Isa itu pangeran, ngeritiknya mau ngene tok. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة, terus كانا يأكلان الطعام. Isa dan ibunya itu doyan sego. Coba sekarang terus kena cangkem elek, terus nanti kelihatan kalau Isa itu tidak Tuhan. Misalnya Isa, aku bakul bakmi, nah, wong Yogyo seneng mana? Apa? Bakmi ya ini. Bukan zaman juga sering makan bakmi. Jangan melarat rasa wis. Terus Yesus jajan bakmi ning Ruhin. Makan bakmi entek rong piring. Alhamdulillah Gus, mau ditamoni Pangeran, kula syukur entek rong piring. Lah terus piye kan? Nggih wareg Gus, ape bayar mboten angsal. Paradoks kan? Kowe iso bayangno Pangeran mangan bakmi. Terus misalnya, alhamdulillah Gus, mau dipinarai Pangeran, kula saged nyuguhi, saged macam-macam. Kita dari gelap. Kacau. Tapi kekacauan ini yang mempertegas bahwa Yesus tidak mungkin tuh Tuhan. Jadi kadang kudu cangkem elek. Ora iso nerangno cangkem apik-apikan. Mulane Pangeran nerangno yo كانا يأكلان. Kok iso arani Pangeran piye doyan sego. Ya itu terus coba bayangkan, terus ada orang cerita, alhamdulillah Gus, ini Pangeran dolan teng kula, kula aturi dhahar ketok lah. Lah pas dolan iku pun lemes mundut. Lemes kirang mangan, sekali mangan itu terus sehat malih. Lu kacau gak? Justru dengan penjelasan yang kasar ini menjadi jelas kalau Yesus itu tidak Tuhan. Lalu ke jogeman gedeng wong alim cangkem elek. Kulo tetep cangkem elek. Tapi kulo sunnah, nanti sunnah itu ada motif ilmiah. Nah, cangkem-cangkem elek sing asli-asli kata tadi. Nah, itu bisa dibangun sebetulnya untuk apa? Ilmiah. Gak iso. Jadi ya tentu saya tidak mensifati Quran hadis cangkem elek. Kita menjelaskannya pakai itu. Cuma saya pastikan untuk bahasa ilmiah kadang harus kasar. Makanya Nabi nanti ngendikan قل الحق ولو كان مرا. Katakan kebenaran meskipun itu pahit. Karena kadang harus diredaksikan. Misalnya Pak Mustafa, kan gelem ra gelem kadang aku nggawa-nggawa jenggot. Lah yo ngerti jenggot sunah Rasul, tapi gelem ra gayane jenggot jebule turah-turu kan tetep gelem. Mestinya ndak etis. Ngungkit-ngungkit ngono iku ndak etis. Tapi itu satu-satunya cara bully semua Mustafa. Lah itu. Nah, Quran seperti itu. Mulane wong kuno nak darani, nak didik wong ben gak medhit. Wah, sih ku medhit pecirit. Lah kok saged? Taeke digoreng meneh. Bayangno medhit itu elek kertek. Taeke wae digoreng. Taek itu kan sesuatu yang harus dibuang. Nah, itu dijupuk digoreng meneh. Wes medhit-medhite wong. Karena dengan demikian itu mentaqbih, mentasyni', mentahjin dalam bahasa Arab itu mengkritik, mencemooh medit. Ben wong ra medit ya dibasakno elek. Wong medit iku wong sing taeke wae digoreng meneh. Wes paham. Akhirnya wong aku medit tuh wisin mergo koyo goreng. Iku dadi memang di antara aturan bahasa ilmu kita harus kasar, memang kalau terpaksa ya itu. Lah mestinya kowe kan wis ahli, kasar-kasar gini wis ahli karena wis bawaan. Cuma kan gak ilmiah, masih untuk حظ النفس, kepentingan pribadi, ini yang menjadi buruk kan. Cangkem elek kok demi nopo? Pribadi. Itu udah boleh. Tapi kalau demi agama boleh. Jadi ngutek-ngutek wong dalam hal agama itu boleh. Masyhur itu nih debat Ibrahim bin Namrud. Mau ada pesta menyembah berhala, paginya mau ada sesajen masal, malamnya berhalanya diduduki kabeh kecuali sing gede terus dikalungi kapak. Ketika mereka tanya, siapa yang berbuat ini? Ya paling-paling Ibrahim. Selama ini yang kritik berhala itu Ibrahim. Dipanggil Ibrahim. Ini kan contoh cangkem elek, tapi tentu Nabi tetap ngendikan. Cuma ini cerita bahwa untuk kebenaran lu harus ngendikan sing kasar. Hei, sapa sing lakoni iki? Yo takokno sing nggo pedang. Mau aku ora melok nggo pedang kok takoki. Ya sing nggo pedang ya berhala. Lah berhala gak mungkin ditakoki, wong ora iso apa-apa kok kon. Jadi tersangka sing. Terus ngerti ra iso apa-apa kok mbok sembah. Bocah kok gobloke ngono. Lah ora ya goblok-goblokan. Pertama Nabi Ibrahim digoblok. Wong kok gobloke koyo kowe. Mung karuan ra iso omong mbok kon nakok. Lah kowe luwih goblok, karuan ra iso apa-apa kok mbok sembah. Ya goblok-goblokan. Dari sapa Nabi gak kasar yo kasar dalam konteks إقامة الحق orang itu harus. Lah aku mau wedi ra kualat, Mustafa tak pisoi. Tapi biasanya fakir kan malat gitu, jadi aku rasi. Jadi ya memang orang itu kadang harus kasar, tapi tentu في إقامة الحق. Karena nggak ada pilihan, manusia itu kalau sudah goblok, itu kan koyok karang. Nah, agak digodam pakai palu yang kuat tuh udah bisa. Mau tidak mau akhirnya Allah pun dia tamsil yang kasar. Ya mau, أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة. Kena wani Pangeran muni anak, critakno carane kumpul kanca wedok iki. Terus paradok kabeh. Waduh, bayangno Pangeran. Kacau kabeh. Bayangno alhamdulillah aja hormat Pangeran. Tapi dolan dengan kula Gus lemes. Bareng kula sukani dahar gumregah malih kok paradok gambaran Pangeran kok lemes. Bar iku gumregah meneh mergo bar mangan bakmi. Bar iku seneng mergo disangoni kan kacau kabeh. Wes kacau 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 kacau. Tapi justru dengan kekacauan ini jelas sekali nak Pangeran itu udah itu. Mulane Pangeran oleh ngendikan انظر كيف نبين لهم الآيات. Mulane كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات delok oleh kun nerangno cek gamblang ثم انظر أنى يؤفكون. Terus angen-angen kok iso ana wong sing cek keblinger. Pangeran jenengan terang, aku le nerangno wis detail tarani mangan Yesus. Kok ijek ana wong sing keblinger ya iku nganggep iku Pangeran. Mane انظر كيف نبين لهم الآيات. ثم انظر أنى. Ada kula suwun ya kanca-kanca sing hafal Quran kadang-kadang maca terjemah, kadang-kadang ngaji. Mboten ngerti ngaji kula, ngaji sinten mawon. Penting aja ngaji Mustofa. Tapi angsal maksudnya sama maksudnya. Sama urutannya wah. Tapi nangisan dia ngaji. Nangis seperti Pangeran, nangis mikir nasib. Ora jelas. Eleng-eleng ya.